Bilang piye ngono lho aja ya. Bilang piye? Makasih. Dani lah istri bujuku. Bujuk lorong. Krungu gremeng-gremeng bojo loro mung piye bar? Ngene yo kok krungu. Wong yo cedhek ngono kene lho. Yo ora umpama dadi aku di bojo loro sitok jemplok sitok sambang ngono lho maksude. Yang lain. Yo genah ngono lho. Aku sapa lho. Aku saiki yo gampang. Iki nek kulo bar. Yo nek ora tak kok nekne jajal wis gelem tak wayung ngono jajal ngono gampang lewani. Yang lain. Alah, alah, alah. Enggak yang lain.